para pamiarso ingkang kinasih Kawlo Yusuf Aji Nugroho saking GKJ Eben Hezer klasis Jakarta bagian Barat <tuh> Kepareng badhe mau renungan rennungan Sabdodar dinten ngahat Kliwon Surya kaping sanga November tahun kali ewu selangkung <tuh> Kaerat dening Ba Pendito, Octavianus Heri Prasetyo Nugroho Ingkang kapetik saking kitab Ayub Songolas Ayat 3 Likur Dumugi Pitu Likur A Kitab Jabur Pitulas Ayat Setunggal Dumugi Songo Serat Kaleh Tesalonika Kaleh Ayat Setunggal Dumugi Gangsal Ayat 13 Dumugi Pitulas Injil Lukas kalih dosa ayat pitu dumugi tigang dosawollu. Pamau sing kitab suci saking Injil Lukas kalih dosa ayat tigang dosa gangsal kanthi jejer nggerimati gesang bebrayatan. Lukas kalih dosa ayat tigang dosa gangsal Mengaten suraipun. Nanging wong-wong kang padha kaanggep pantes tanpa panduman ana ing jagad liyane iku lan ana ing patangen saka ing antarane wong mati iki bakal ora omah-omah lan ora di omah-omah omahke. <coughs> Para pamiarsa ingkang kinasih Samangke Gusti Yesus, ngadepi panjeriting panji reting tiyang sadugi ingkang boten pitados bab wunguni pun tiang-ingkang sampun tilar duyu menahi wonten tiang estri ingkang emah-emah kalian tiang jaler nanging boten kaparingan momongan ngantos tiang jaleri pun pecah pun tiang jaler wau wow, kedah emah-emah malih kalian tiang estri kolobau Nanging menawi tetep boten kaparingan momongan, ugi ngantos garwanipun kala wau pecah. Sederek sanesipun ingkang kedahhe mahe-mahe kalian tiyang sri wau. Kados pundi menawi ngantos sedaya sederekipun pecah lan tetep boten kaparingan momongan. Sinten ingkang badhe kapiji minangka garwa? Nalika sami katangekaken ing tempi sak mangggi Gusti Yesus mangsuli pilih ing gesang ing jakat sanes mangggi boten wonten emah-emah malih para tiang pitados bad gesang kados dene malaikat kandi mengaten Gustisus ncejegaken pemanggihipun tiang saduki kalau wa supados pitados bab tani pun manungsa so ing tempi saking pecah piwucal menika nuntun kita, sami supados nggak ada pengajeng-ajeng ingkang leres babagan tani pun tiang pitados saking pecah soho angeni pun badi pepangkihan kalianyan Gusti Yesus. Yesusngerausakan gesang langgeng salamminipun Ana neng wonten satunggal prakawis engkang wigatos. Awit ing tembi boten wonten emah-emah malih. Kita sami kaapak supados sesung bangun gesang bebrayan kanthi tumomen. Kita kajurung supados migatosaken sedaya anggotaanipun berayat saben dintenipun. Ing donya menika kita sami gadhahi wekdal ingkang mirunggan. supados ngrimati kesang tetrayan kanthi sileh asih, sileh asuh, sileh asah setunggal lan setunggalipun. Sumangga. Amin. Mengaten pangantikanipun Gusti, sumangga kita manunggal ing pandonga ingkang badhe kawula dherekaken. Duh Jaya Rama Kaswargan ingkang Maha Mulya, BINUJI asma PADUKO YANG SALIM SAKLAM INI PUN, ASMO DALEM MUGI KAULO PUJO YANG SAK punika DALAH DUMUGI SAK ANAK PUTU KAULO. TURUN TEMURUN KAULO MUGI PADUKO SAMI PARENGAKAN, SAMI MANUNGGAL SUMUJUT ing HARUSO PADUKO. MUGIO PADUKO WULANG, KAULO wula SAKIT NGERIMATI BEBERAYAN PEPARING PADUKO MUNIKO KANDI TEMEN, KANDI punika Kawula SAKIT MOMONG, prayat kawula setunggalan setunggalipun nika mitadah karso timbalan paduka pribadi. Pandonga menika kawula aturaken wonten sih dalem Gusti Kawula Yesus Kristus. Amin. Pasona cekap semanten pamaosipun Sabdo, winedar Sinode GKJ. pinanggih malih wonten ing program salajengipun sumangga kawula suwun like, pan subskripsi pun lan panjenengan sedaya sebaraken dumateng para sederek-sederek kangge tumangkaripun program punika. Gusti barakai matur